Gusti paring wangsulan. Panjenengan sampun mastani kula menika ratu. Mila lair kula lan dhateng kula ing donya menika perlu suka paseksen menggah ing kasunyatan. Sinten kemawon ingkang ngugemi kasunyatan temtu mirengaken swanten kula. Halo para boloning Sang Kristus. Dina iki kita ngrayakake riyaya Sang Kristus Nata. Kristus Nata nggawa ngasta kabar kabingahan, ngasta kabar katentreman lan uga nebus dosaning umat manungsa. Saiki wis do ngrasake ditresnani dening Gusti Yesus apa durung? Wis do ngrasa iso nresnani pepadha kanthi apik, kanthi tulus apa urung? Lan uga wis do ngrasa nyaman, ngrasa ditampa, ngrasa penak urung yen para sedulur sedaya do ngumpul kegiatan ana ing gereja, ana ing lingkungan lan uga ana ing perkumpulan-perkumpulan liyane. Saiki tak takon meneh, yen sembayangan lingkungan, pertemuan-pertemuan lingkungan, misal lingkungan sing teka wis akeh durung? Wis iso 90% luwih apa durung? Sing teka biasane para pinisepuh tok, para nom-noman tok, para cah cilik-cilik wae, apa iso kabeh do teka lan srawung guyub bebarengan? Yen wis berarti salah sijining tandha bilih lingkungan kuwi wis iso mujudake kratoning Allah. Kratoning Allah kuwi yaiku suasana kabeh wong iso ngrasa ditampa, krasa nyaman, krasa ayem kanggo berproses lan ugi kanggo sembayang ana ing papan mau. Pramila ayo do guyub, do mujudake kratoning Allah saengga awake dhewe iso mujudake dadi srana, mujudake kraton dalem Gusti lan ugi marang pepadane awake dhewe. Berkah dalem, salam redimu.